ada ini rombongan ini geser agak ke sana sayang. Ayo agak ke sana yuk. Nah, ke situ. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Volume kula boleh ditambah lagi? Volume mixer. Cek cek cek. Derek salam sepindah malih nggih. Sing jawab kula dongake rezekine tambah kathah. Duite tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tasih riwariwi. Nak bosone Semarang riwariwi napa? Ingkang tasih riwariwi monggo cari tempat yang penak buat duduk. Sing dereng lenggah monggo lenggah. Sing sampun lenggah mugi-mugi rezekine kathah. Kula jangkepke malih. Napa posisi saya terlalu ke sini tah? Sebentar. Kula nyocokne niki lho. Nyocokne sound. Maksudnya kok muni niki kula kemiringan apa pripun? Cek cek. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Kula ngucap salam kula angsal ganjaran. Jenengan mboten jawab salami kula dosa napa mboten? Dosa. Loh, niki mau lah tak kengken geser mriko to sayang. Ayo geser lagi. Jangan di sini, geser-geser. Agak ke sana. Nah, sing manut mengko tak sangoni. Nggih, nggih. Rono, nggih. Rada rono. Maneh. Lagi. Maneh. Terus. Maneh. Oke. Kula jangkep. Lah, volumenya kok ilang? Oke, kula jangkepke. Salame setunggal melih. Dene jangkep 3 ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah.
La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Kemitir, segenap warga di desa Kemitir, Kecamatan Suwomono. Ingkang kawula hormati para alim ulama lan para kiai. Ingkang kawula hormati Kiai Turmudi saking Temanggung. Ingkang kawula hormati Gus Yasin selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Iman Suwomono. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Habib Soleh Nasta'in Jauhari saking Limbangan Kendal. Ingkang kawula hormati para kiai sedesa Kemitir. Ingkang kawula hormati anggota DPRD Kabupaten Semarang, Bapak Dr. Andes Saifuddin MPD. Ingkang kawula hormati Bapak Khalid Mawardi SHMM beserta Ibu selaku Bapak Camat Suwomono. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Suwomono, Bapak Danramil Suwomono, Bapak Kepala Desa Kemitir beserta jajaran. Tak lupa ingkang kawula hormati Kepala Desa se-Kecamatan Suwomono. Ingkang kawula hormati Ketua Muslimat se-Kecamatan Suwomono, Ibu Haja Siti Fatonah. Langge Suwomono. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Suwomono. Langge Sumowono. Lah kula mau ngomong napa? Iku jenengan iku sing keliru. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Sumowono. Ingkang kawula hormati Ketua Muslimat se-Kecamatan Sumowono, Ibu Haja Siti Fatonah. Ingkang kawula hormati Ketua Fatayat se-Kecamatan Sumowono, Ibu Haja Nur Aisyah. Ingkang kawula hormati jajaran panitia penyelenggara Linmas Desa Kemitir Karang Taruna, Dusun Kemitir. Padha wae Kemitir. Ingkang kawula hormati grup sholawat niki nggih Al Basatin saking Pondok Pesantren Al Iman Sumowono. Tak lupa Bandung Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Bandung Nahdlatul Ulama ingkang tumut hadir dan berperan. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki jamaah sedaya pinaringan sehat awake, panjang umure, kathah rezekine, kathah duite, kathah bojone. Lah pokok mboten pun. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat awake, amin Allahumma.
Pertama, kaulah ajak jenengan ngucap hamdalah rumiyin sareng-sareng monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada siang kentang-kentang. Napa nek wong Semarang ngarani kentang-kentang napa? Kentang-kentang. Centang. Apa pakai apa? C? G. Oh, gentang-gentang. Apa Mbak? Oh, pakai eng. Oh, panas ngentang-ngentang. Bu, asline nggih. Nak panas-panas kados ngeten, iku penake ning omah. Penake turu. Tapi jenengan memilih untuk berangkat ke sini melu pengajian. Kula dongake jenengan dibales kalih Gusti Allah sedaya sik tala urung mari. Sedaya urusane jenengan pinaringan lancar kabeh. Amin Allahumma. Ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak dongakno duwite tambah akeh. Ngaji awan. Alhamdulillah. Kepanasan. Saged ngaji bareng. Tambah ireng. Nyerah popo Bu. Napa malah nek tak tingali saking mriki. Iki wedake wis padha luntur kabeh. Ora masalah, bedak yang dipakai yang luntur akan menjadi saksi. Benjang tenggene akhirat, misalnya jenengan ditangleti, awakmu ning gone donya ngamal apa? Ngamal apik napa ngamal elek? Kula ngamal apik, dadak malaikat mosok endi buktine? Wedake jenengan dugi pek. Kula tenggene donya, saya di dunia wedak niki kula menjadi saksi bahwa kula diajak mangkat pengajian meskipun nyampe mriki sejam wedake wis luntur. Tapi nggih ora masalah Bu, malah kadang-kadang ibu-ibu iku ana sing jenenge wedak kantongan. Semerap wedak kantongan. Kayak biasane wedak kantongan regane 2.000. Oh 5.000, saiki wis mundak 5.000. Gek wedak kantongan dijak tanggane mangkat. Ayo Bu, mangkat pengajian. Yo sik, kurung wedakan. Akhirnya wedak dele tangan piyor. Dia akan menjadi saksi kula jenengan. Yang penting jangan lupa tetap mengucapkan alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah. Isok sembayang alhamdulillah. Isok silaturrahim alhamdulillah. Keluarga bahagia. Urip disyukuri alhamdulillah jenengan lenggah tenggene mriki namung sedilu mawon julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfi raqatin. Pahalane kaya wong sembayang 1000 rakaat. Ibu. Nyun sewu. Ini saya sekarang ada di Semarang apa Temanggung? Oh perbatasan, berarti celak kali Temanggung. Tapi niki masuk Semarang. Napa? Oke, biasanya tradisi wong Semarang, nak pengajian sediluk napa suwe? Suwe. Oh mriki suwe napa suwi? Oh nggih. Biasanya pengajian teng Semarang sediluk napa suwi? Meskipun panas tetap suwi. Meskipun engentang tetap suwi. Jenengane kuat.
Ya ora masalah. Nak jenengan kuat ya ora masalah. Berarti kan memang tradisinya wong Semarang ki saking senenge oleh ngaji, ngoten toh? Apalagi Bu, pada siang hari ini kula jenengan punya nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang. Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duit. Nikmat nopo? Nikmat nopo? Nikmat sehat ke iso dituku gawe duit, Bu. Ana wong lara duwite akeh, periksa. Ana wong irunge penceng. Operasi mergo ana duit. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit. Nikmat napa niku? Nikmat iman ning gone ati. Ana wong duwite akeh, uangnya banyak, kaya raya, harta melimpah. Ya Allah. Ora masalah. Mboten sampun. Nek tenggene Surabaya kae mercing-mercing. Nek tenggene mriki bosone napa? Ya itulah pokoknya. Ana wong duwite akeh, kaya raya, harta melimpah, uang banyak, tapi di hati tidak ada iman. Akhirnya ora tahu sok, ora tahu ora tahu maca Al-Qur. Berarti ning ati ora ana iman. Lan jenengan kadang nyuwun sewu ana wong sogeh, kaya raya, duwite akeh, tapi ora iso dijak ngibadah. Ana wong uripe biasa-biasa, cukup tapi dijak ngibadah, dijak jamaah tenggene masjid, sergep. Mangkat pengajian meskipun ngentang-ngentang. Ya sergep berarti ning ati tasik wonten iman. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, aja ditunda mumpung durung. Lah ya dijawab, aja ditunda mumpung durung. Lho piye? Iki kiamat. Kono wafat. Kono sekarat. Ayo dipadosi sing pas. Sing penting nak mburine at, misore ya kudu at. Aja ditunda mumpung durung sunat. Niku masuk tapi maknane ora masuk. Berarti sing maknane masuk, sajake ya masuk. Aja ditunda mumpung durung kiamat, mumpung durung wafat, mumpung durung sekarat, mumpung durung telat. Penak pundi? Telat nggih. Aja ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Diteni burine at bakal susah donya. Pinter mulang ngaji ayo ibadah rikat maksiate minggat. Wis apa muni kumat? Ibadah rikat maksiate minggat. Tengkem mitir ora pengajian tekemitir, aduh. Ora kula mboten badhe ngomong kepanasan. Wong nek pinter syukur, panas, adem tetep alhamdulillah. Dinikmati, ikut jenenge wong pinter syukur. Tengkemitir mangkat pengajian. Burine apa? An. Wonge ayu-ayu doyan mangan nggih mbok sing apik ngono lho, doyan selawatan ta, doyan pengajian ta, utawa doyan kepanasan ta. Ayo sing apik ya mangan ya apik sih, mangan ra apa-apa. Wonge ayu-ayu doyan mangan, tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Wong sing utange akeh saiki keplok-keplok.
Mriki wonten sing utange akeh. Kula tungake sing mantuk saking mriki kok gadah utang, utange lunas kabeh. Duitnya tambah akeh. Rezekine tambah akeh. Yang penting lisan senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula kepengin semerap, jane asline sing ora semangat ki sing sebelah ndi. Ngeten tak bagi loro ngene, seret. Mriki regu A. Mriki regu B. Regu A. Ibu. Regu A ki ora kompak. Coba dengerin regu B. Ibu. Loh, apik toh? Regu A. Ibu. Tetep sing kompak pengen ngarep tok, mburi. Lho, iki regu B ya kepanasan iki, jenengan tingali nggih. Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Loh, iso. Regu A. Ibu. Sedaya, ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, ibu, ibu. Nah, jenengan sudah pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Entah di depan, di tengah, atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca, pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki, makanya sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tengene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Ngaten nggih? Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat sakit ngiringi kula sampai kula mantun. Tapi khusus sholawat niki fokus teng suarane jenengan mawon, sing khusyuk, sing khidmat, mangke gantos-gantosan kalih kula. Ngaten nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Salam
Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Sapa ngomong tambah melarat iku? Sing melarat ya tambah sugih. Amin Allahumma. Ibu-ibu ingkang kawula hormati, pada sore hari ini kula jenengan ikhlas lenggah tenggene mriki dengan tujuan pados keapian, mencari kesaenan, mencari keapian. Amargi gek ngeten Bu, dibalut dalam acara memperingati tahun baru Islam 1447 Hijriah. Berarti ki wis tahun baru. Nek cara hitungan wulan niki wulan awal. Nek cara wulan Masehi Januari nggih. Nek cara wulane wong Islam berarti awale Muharram. Nek tenggene Surabaya atau Jawa Timur Mbak nyeten-nyeten Bu, beberapa menit kula teng mriku, beberapa menit mriki nggih. Kayak nyuwun terong Bu, mengke kula wuyeng. Mriki nggih. Panjenengan saged ningali kula to. Ketinggal ta nggih? Napa? Insyaallah, matur nuwun. Ya Allah, kados wong arep nang pantai aku. Dados. Mboten napa-napa ngeten nggih. Nak tenggene wulan Masehi, jenengan aja mringis ae. Kok tambah gitu guyu kula. Nak tenggene wulan Masehi niku kados awale ku kaya Januari. Nek tenggene wulane wong Islam niku bulan sing pertama jenenge Muharram. Nak tenggene Jawa Timur namine Suro. Nak tenggene mriki napa? Suro. Soalnya tenggene beberapa daerah ada yang Sura. Suro. Kalau di Surabaya jenenge Suro. Kalau bahasa orang Islam Muharram. Lah Muharram niki termasuk bulan sing istimewa. Kenapa istimewa? Termasuk dari Ashhurul Hurum. Bulan-bulan ingkang istimewa. Bahkan di bulan Muharram banyak orang taubatnya diterima. Akeh wong taubatnya diterima ning gone wulan Muharram. Kula kaya ngene iki kaya lucu nggih Bu. Bener maksudnya gak kaya wong-wongan sawah ngono. Mboten napa-napa, maksudnya kan jenengan kepengine pengajiane suwi. Ben kula nggih kuat suwi ngoten lho, Bu. Matur nuwun kagem ingkang maringi topi. Ini sangat membantu. Bahkan kalau jenengan tahu ada nabi yang melawan Firaun. Nabi yang berhasil melawan Firaun namanya Nabi Musa. Nabi Musa dulu itu berhasil melawan Firaun ketika Firaun mau mati. Napa nek basane mriki mati napa? Mati. Napa basa halus, basa halus. Nah, pas waktu Firaun niki wau arep mate. Firaun niki lambene mulutnya disumpal kalih malaikat. Mergo napa? Saking takutnya malaikat, Firaun niki mengucapkan kata taubat dan taubatnya diterima oleh Allah. Karena kejadiannya juga terjadi pada bulan Muharram. Jadi Firaun pas ngelawan Nabi Musa, pas Nabi Musa niki memenangkan peperangan, itu terjadinya di bulan Muharram. Kejadian nabi-nabi juga banyak terjadi di bulan Muharram. Mulutnya Firaun disumpal menggunakan tanah. Kalau tenggene Surabaya, ikut tanah dicampur banyu, jenenge bletokan. Nek tenggene Semarang napa? Hah? Mendut. Ngendut. OL. Ngendul. Oh, lendot.
mulutnya Fir'aun disumpal menggunakan lendut. Lha niki saestu. Kenapa? Karena saking takutnya malaikat, Fir'aun niki wau mengeluarkan kata taubat. Maaf ya Allah, ngapunten ya Allah. Setelah itu Allah memaafkan. Karena saking maha pengampunnya Allah. Tapi mulutnya Fir'aun disumpal menggunakan tanah. Akhirnya Fir'aun tidak bisa mengucapkan kata taubat. Karena di bulan Muharram banyak orang taubatnya diterima oleh Allah. Bahkan kalau jenengan tahu, bapaknya Nabi Ismail namanya Nabi Ismail namanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku diselamatkan dari kobaran apinya Raja Namrud itu juga terjadinya pada bulan Muharram. Cucunya Rasulullah meninggal dunia, terbunuh juga terjadinya pada bulan Muharram. Ada lagi ono nabi sing dipangan iwak. Namanya Nabi Regua. Iki mau Regu B. Regua. Nabi yang dimakan ikan namanya Nabi. Yakin? Regu B. Nah. Jawel kancane. Sopo? Nabi yang dimakan ikan namanya Nabi Yunus. Itu ketika dimakan ikan, apa yang dilakukan Nabi Yunus di dalam perut ikan? TikTokan, live TikTok. Yang dilakukan selfie. Gini kula jenengan Bu. Nabi Yunus ketika di perut ikan yang dilakukan apa? Sujud, bertaubat. Dan itu kejadiannya juga pada bulan Makanya di bulan Muharram kalau jenengan sangat dianjurkan membaca istighfar. Sangat dianjurkan bertaubat. Amargi akeh wong tobaté diterima tenggene bulan Muharram. Makanya kalau jenengan saged niru doanya Nabi Yunus ketika dimakan ikan. Doanya gimana? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta ya Allah, tiada Tuhan selain Engkau. Subhanaka maha suci Engkau. Inni kuntu minadh dhalimin. Sesungguhnya aku zalim ya Allah, tolong ampuni diriku. Akhirnya apa? Ikannya minggir, terus Nabi Yunus dilepeh, pek. Selamat. Taubatnya diterima, terjadi juga pada bulan Muharram. Ada juga Nabi yang pernah melakukan dosa makan buah khuldi. Namanya Nabi Adam. Itu juga taubatnya diterima pada bulan Muharram. Malah Nabi Adam niku tanggalnya pas Bu. Tanggalnya pas 10 bulan Muharram. Yaumul Asyura. Kalau wingi sing tanggal 9 10 wonten sing poso. Poso nggih? Tasu'a tanggal 9, Asyura tanggal 10. Nak mboten salah kalau wingi jatuhnya 5 kali 6 Juli. Itu fadilahe iso ngapus dosa 50 tahun kepungkur. Napa? Nak kepungkur napa? Basane Semarang kepungkur napa? Kepungkur buri 50 tahun yang lalu niku dosa iso kehapus. Lah terus sing kala wingi mboten poso pripun? Yang kemarin tidak puasa kan nggak tahu gimana. Monggo dipilih 1 hari di bulan Muharram. Jenengan pilih tenggene bulan Muharram ana sedina monggo poso. Oh kula niki nak awan niku luwe. Soale mau doyan mangan. Ya wis ora usah poso gak apa-apa. Soale napa? Soale ora wajib, ya sunah. Dilakoni ora apa-apa, ora dilakoni ya ora apa-apa. Tapi fadilah iso ngapus dosa setahun kepungkur. Monggo dipilih mawon. Kayak Nabi Adam taubatnya diterima juga pada tanggal 10 bulan Muharram. Setelah itu Nabi Adam dipertemukan kembali dengan ibunya Siti Hawa. Nabi Adam yo kaget. Loh! Iko kan Hawa. Pas ketemu Siti Hawa diceluk Hawa.
Siti Hawa nggih ngoten, Mas Adam. Lah ngopo kok dam. Mas Adam. Akhirnya bertemu kembali Nabi Adam dengan ibunya Siti Hawa. Taubatnya diterima oleh Allah. Sebenarnya Nabi Adam gak minta dipertemukan kembali. Nabi Adam hanya meminta, tolong ya Allah terima taubat saya. Gimana doanya Nabi Adam? Robbana ya Robbana zalamna anfusana wa illam firlana lanakunanna minal khasirin. Akhirnya taubatnya Nabi Adam diterima oleh Allah. Dan Bu, ngapunten, mangkane bener. Nak jari masjid-masjid, niku masjid nggih. Tenggene masjid mriki. Niku bener nek misale mantun salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Yang dibaca pertama kali apa? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Niku bener. Amargi napa? Sadurunge kula jenengan njaluk napa mawon sing dijaluk istighfar rumiyin. Minta maaf dulu. Kepengen dongane diijabah, maca istighfar. Lah semerape saking pundi? Kok tenggene wulan Muharram kok dikengken maca istighfar? Ya semerape saka ngaji. Nak ora ngaji ya ora ngerti. Nak mboten ngaos nggih mboten ngertos dipaske nek ii, nek os. Nak ora ngaji nggih mboten ngerti. Lho. Nak ora ngaji nggih ora ngerti. Nek mboten ngaos nggih mboten ngertos. Lah ngertine sapa ngaji? Nek ngaji ngerti. Oh, man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ngertine ya saka ngaos. Ngertine ya saka ngaos. Dadi basa orang itu kalau orientasinya ngaji, lapo-lapo dadi kaya ngaji. Nyanyi wae ya dadi kaya ngaji. Ngomong ya dadi kaya ngaji, ngadepi masalah ya kaya ngaji. Bahkan gek ngapunten nyuwun sewu, ana wong nyanyi kok liriknya asline ora ana ngajine, tapi nek orientasi hidupnya ngaji, kaya ngaji, liriknya berubah. Nak jenengan semerap ana lagu ngeten. Ana lagu judulnya Walang Kekek, semerap mboten? Biasanya ibu-ibu ki semerap. Pripun sih lagune piye ki? Iku lho Bu, lagu Walang Kekek nek dinyanyekno wong sing ngaji, orientasinya hidupnya untuk mengaji, kaya ngaji. Coba jenengan ringekno nggih. Monggo. Ayo, mlebune kek. Nggih, sing nyekel dan bukan nggih. Mlebune kek, mlebune. Lho iku tandane mlebune kek. Ayo, mlebune kek. Ayo. Walang Kekek. Iki nyalake mike. Walang Kekek.
kayane tuwa-tuwa rego ah. Coba mana rego ah. Iya iya. Iya iya. Ya tepuk tangan untuk rego ah. Api ya rego lagi. Api. Ayo. Rego B. Regubel wajahnya wis siap kabeh. Sabar tenang. Yo. Iya. Ya. Bu, iki dudu ujian. Ora usah terlalu serius. Masuk anak wong serius ini. Ya iya. Kayak digawe happy mawon. Kene iki gawe selingan ben jenengan orangan. Nggih? Yo. Ya iya. Walang keke. Ibu mangke mantuk ditangleti kalih tanggane. Pengajian oleh apa? Nyai. Ditakoni bojone, "Lho Dek, wis mulai, Dek." Nyai. Lalu ala Nabi Muhammad. Makane nyuwun sewu Bu, wong ngerti niku larang regane. Semakin ngerti, semakin larang regane. Padha-padha nyekel watune. Sing siji nyekel watu, sing nyekel jenenge kuli. Regane iso 150.000. Watu dicekel karo tukang, regane iso tambah. Watu nek dicekel kuli tak kalih tukang, larangan pundi? Tukang. Nah dicekel tukang regane dadi 300.000. Beda maneh nek sing nyekel watu niki wau dokter. Masih watune cilik, regane iso atusan juta. Watu ginjal. Semakin ngerti, semakin larang regane. Makanya kan dadi wong ngerti ben larang regane. Wayahe bulan Muharram, apa zikir yang sangat dianjurkan di bulan Muharram? Akeh-akeh maca istighfar. Bahkan Bu, nyuwun sewu, kalau jenengan tahu ada tiang alim asmonipun Mbak Yai Kholil Bangkalan. Semerap mboten? Semerap nggih? Mbak Yai Kholil Bangkalan ini pernah disowani kalih tiang, didatangi sama orang. Ana wong telu teko nang nggone omahe Mbak Yai Kholil. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kom. Kom kom. Kom kom kom. Kom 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 kom. Nah wonten salam dijawab nggih. Iki kok tambah rene sampean. Wis tak kongkon rono kok geser. Geser rono. Nggih. Malih lagi. Malih. Ayo nek sing manut engko tak sangoni, sing ora manut ora tak sangoni. Geser rono. Geser. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek tenggene Surabaya, Jawa Timur biasane nek ana wong assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo pinarak ngoten. Nek tenggene mriki nggih ngoten. Oh, padha. Nggih, monggo pinarak. Lenggah rumiyin, monggo. Lenggah nggih. Monggo nggih. Nggih, monggo diunjuk rumiyin. Nggih, monggo. Enggak, nggih. Ora iso mbukake. Enggak. Monggo diunjuk. Monggo. Ora iso. Monggo. Bahkan 3 orang ini itu bukan hanya mlebet tenggene daleme Mbak Yai Kholil, wong telu niki wau sambat. Sambate napa? Sambate ngeten. Mbak Yai, orang pertama sambat, Mbak Yai, kula badhe sambat Yai. Saya ini punya sawah. Kula niki gak ada sawah, tapi sawah ya tandus. Semerap tandus. Napa nggih koyok garing ngono kok lho Bu, nggih. Gersang. Sawah saya ini gersang karena hujan lama tidak turun Yai. Kula angsal nyuwun amalan ta Yi, ben niki udan iki ndang mudhun ngoten lho Yi. Oh iya tak kaya amalan. Wacan ya. Nggih Yai. Wacan niki. Astaghfirullahaladzim. Monggo. Nggih Yai siap. Mulai. Wong kedua maju. Yai, kula badhe tanglet Yai. Saya ini sudah menikah 10 tahun. Tapi dereng gada anak, dereng gada keturunan. Kurang duwe keturunan. Kula angsal napa mboten Yai nyuwun amalan ben kula nanggake gada keturunan. Oh iya. Wacan iki. Astaghfirullahaladzim. Monggo. Wong ketiga maju. Yai, kula niki sudah di usia siap menikah. Wis wayahe nikah. Jenengan apa meringis delok aku ngono? Kok meringis? Kula niki wis wayahe nikah. Itu tuh kula, maksudnya ceritane. Kula niki wis wayahe nikah tapi dereng ketemu kalih jodone. Bu, ngapunten. Jenengan sajane niki sampun kenal kalih kula napa dereng? Sampun nggih. Alhamdulillah, nggih. Kenal ten pundi? Alhamdulillah. Saya. Apa kesan pertama ketika jenengan melihat kula? Aku tahu yang ada di pikiranmu. Kula semerap napa sing jenengan pikirne. Pasti neng YouTube awake kaya gede dhuwur. Ternyata asline penghinaan. Mungil
tambah mungil kan. Akhirnya wong ketelu niki ngomong kula niki wis siap nikah tapi bareng wonten jodoh. Kula angsal nyuwun amalan. Tebak apa amalannya? Waca niki astagfirullahaladzim. Monggo. Wis. Akhirnya 3 orang ini pulang. Wong telu niki mulai ayo jenengan kudune sing muni utuk-utuk. Ayo, wong telu niki wau akhirnya mulai. Ini, pokoknya nek kerungu kata melaku jenengan muni utuk-utuk. Nggih. Adik-adik, mengko tak pilih sing paling kalem. Sing olah jerit-jerit. Nah, sing muni jerit-jerit. Nggih, nggih. Iki ora tak sangoni. Sing kalem-kalem. Nggih. Sing oleh jerit-jerit mak ibu-ibu. Muni utuk-utuk nek kula ngomong mlaku. Wong telu niki wau akhire mulai mlaku. Sing muni utuk-utuk tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Wong telu niki wau akhire mulai mlaku. Sing kompak Bu aja kaya pitik. Sing kompak. Wong telu niki wau akhire mulai mlaku. Oh, aku tahu ngene ae. Ben kompak, utuk-utuke pelan. Utuk, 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 utuk. Ngono ya? Ya. Wong telu niki wau akhirnya mulai mlaku. Tengah-tengah perjalanan wong telu niki wau istirahat, barang istirahat wong telu niki wau omong-omongan. Omong-omongan nopo? Mas, sampean mau dikeki amalan nopo? Kok utuk-utuk? Astagfirullahaladzim. Sampai di ya wajah utuk-utuk Bu. Sampai namalane apa? Astagfirullahaladzim. Sampean. Aku ya astagfirullahaladzim. Sampean Mas. Astagfirullahaladzim podo. Lah iya. Bayi Khalil itu ngelindur tanya apa? Semerap ngelindur. Apa ya ngelindur Ibu? Nggih, ngantuk kaya apa? Ngelindur kaya apa? Masa 3 permasalahan berbeda amalane mung astagfirullahaladzim. Mosok wong telu niki permasalahannya beda kabeh, amalane padha kabeh mengutuk astagfirullahaladzim. Iki gara-gara iki. Muni utuk-utuk. Akhire napa wong telu niki wau geger tenggene tengah dalan. Wis piye Mas? Ayo balik ae. Ya wis, ayo bali-bali nanggone omahe Mbak Yai Khalil. Akhirnya napa? Wong telu niki wau badhe protes tengene Mbak Yai Khalil balik mlaku. Ayo, wong telu niki wau balik mulai mlaku. Tengah dalan istirahat terus wong telu niki wau lanjut perjalanan mlaku. Jenengan mangke mulai ditakoni tanggane pengajian oleh apa? Nyampe pundi kok? Utuk. Akhirnya apa? 3 orang ini balik tenggene Mbak Yai Khalil. Yai, kok bisa Yai? 3 permasalahan berbeda amalannya cuma istighfar. Nah aku istighfar ya aku yo iso iki. Wong atasane astagfirullahaladzim. Kula nggih saged. Ya akhirnya nopo? Awakmu iki gak ngerti ta? Ternyata doa itu bisa tidak terijabah karena dosa sing tau dilakoni. Donga niku iso-iso gak terkabulkan Bu, gara-gara jenengan nate nglakoni dosa. Lah ben donga niki ndang gage dikabulne, carane dosane kudu kehapus riyen. Carane ben dosa kehapus kedah akeh-akeh maca astagfirullahaladzim. Do you understand? Yes. Paham ora paham pokoknya muni. Boleh takoni tanggane pengajian oleh apa? Jare utuk-utuk. Berarti kedah maca astagfirullah rumiyin, arep donga astagfirullahaladzim. Arep sedekah astagfirullahaladzim. Arep mangkat pengajian
Astagfirullahaladzim ya Allah, kula kepengin pengajian iki ndadekno keapian. Sebelum doa, astagfirullah dulu. Karena apa? Kadang kita tidak sengaja melakukan dosa, Bu. Ora sengaja oleh ngelakoni dosa. Nggih napa mboten? Ya Allah, awak dhewe wis jaga ngelakoni apik, menjauhi elek. Buka HP, dadak gak sengaja ana tanggane jalan-jalan. Jalan-jalan terus. Ana tanggane tuku kulkas anyar. Kulkas anyar. Ana tanggane tuku sepeda motor anyar. Kan ana wong kaya ngono. Nggih napa mboten? Kayak kadang akeh lho, Bu. Ana wong ki gak seneng ndelok tanggane seneng wonten niku wonten mawon, Bu. Wonten apa Kakak? Ten mriki nggih wonten. Tiyange ndugi ten mriki. Aku ngerti kok. Pokoke wonge kudunge warna pink. Ya. Ya pokoknya nek gak warna pink ya kudunge warna coklat. Pokoknya nek gak warna coklat ya kudunge warna ijo. Pokoknya nek gak warna ijo ya kudunge warna. Oh enggak. Nek ireng enggak. Nek wong kudungan ireng berarti wonge sholihah. Ki kadang ana wong iku ra seneng ndelok tanggane seneng. Ngapunten Bu, jenengan aja seneng ndelok nikmate tangga, aja seneng ndelok nikmate wong liya. Mergo enak niku sawang sih. Jenengan ndelok wong uripe kaya enak, wong liya ndelok jenengan uripe ya kaya penak. Jenengan arep sedekah, astagfirullahaladzim ya Allah, uang saya ini ya Allah, mugi-mugi iso ngapus dosane kula. Nah, tiyang mriki loman-loman apa medit-medit? Loman-loman nggih. Gak ono wong medhit gak ono. Ya ono. Aku ngerti kok. Wonge ya teko ning kene to ya. Wong medhite teko ning kene. Kudunge warna. Bu mau janjiane warna pink Bu. Pokoke nek tak takoni jawabe aja warna ireng. Wong medhit biasane kudunge warna. Wis aku tak mulih ae. Ya wis, nek wong medhite warna ireng kudunge, maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong lho wajahnya berubah. Ngono jare sing medhit kudu ireng. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Sak api-apike, sak pantes-pantese. Nggih? Mana petugas kotak infak di mana? Oh, di sini, Mbak kudung coklat. Lho iki sing mau lah aku. Ayo Mbak, mriki Mbak. Tolong kotak infak jangan dilepas, jenengan yang jalan sambil dilihat ibu-ibu sing gelange gede tapi ngisi 2000. Mah aku ana duit 2000. Pokoke sak pantese, nggih. Sing paling pantes. Coba nek misalnya jenengan loman nggo nggih. Misal buka dompet ana duit 50.000 karo 2000. Sing dilebokno ngono jare loman. Monggo. Mana kotak infak mana? Nggih, ayo. Niki selama uang yang ada di kotak ini digunakan untuk kebaikan oleh panitia, pahalanya akan terus mengalir tenggene kula jenengan. Amin Allahumma amin. Boleh langsung jalan, ayo pergerakannya, yuk bisa yuk. Monggo langsung jalan sambil kula iringi sholawatan nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Seluku bata menyang Solo lah oleh payung munang cantik loba wong mati ora obah yen awas ana 2000. Maka seluku bata sira
Sampun ngisi sedaya. Sampun. Alhamdulillah. Kudung ijo sampun. Kudung coklat sampun. Kudung abang sampun. Sing dereng kudung. Nggih, mangke mantune jenengan mangke kula. Nggih, monggo. Awas ate aku nemu duit 2000. Duwite sapa tak doleki wong. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka di bulan Muharram kula jenengan harus banyak-banyak membaca istighfar. Wau sederenge ngisi duwite diwacane istighfar napa mboten? Sampun? Apa lali? Ya Allah, nembe disanjangi. Nek arep sedekah maca astagfirullahal azim. Mugi-mugi duwite iso ngapus dosa. Sami kados ngeten, Bu. Niki duit ternyata infak ini itu digunakan untuk pembangunan masjid. Selama masjid masih berdiri dan masih banyak jamaahnya, seono sing sembayang ning gone kono, pahala akan terus mengalir meskipun jenengan semua sudah sedo. Apa? Basa sedo mriki napa? Pejah. Meskipun jenengan sampun pejah, meskipun jenengan wis mati. Niki lak pasti mati kabeh to nggih? Nggih, ora ana sing ora mati. Kabeh mati. Cuman waktunya saja kita tidak tahu. Bisa jadi jenengan dhisik kula keri-keri utawa kula keri-keri jenengan dhisik. Kita tidak tahu siapa yang mati duluan. Cuman ngapunten nyuwun sewu. Biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Ora usah ndoting sing lemu. Sing kuru tambah gampang puklek-pukleke. Lemu kuru mesti mati. Tapi kula jenengan bedane napa? Ayo golek kesaenan, sedekah sing akeh gawe sangu mati. Nggih sak cukupe mawon. Monggo kotak panitia datang ke sini ke panggung 1. Tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ora sida tak isi. 1 loro 3. Tenang Bu, tenang. Mriki. Nggih, wis siji wae. Tunggal. Wah, alhamdulillah ya Allah. Ternyata wong kene iki ora ono sing sedekah 2000. Alhamdulillah ya Allah, ora ono duit terus ya. Hah? 2000. Loh, Bu, tapi ngapunten. Ya Allah, 500. Ora masalah. Sopo ngerti, pancen duwene mung kuwi. Ning jero dompet ana emek iku. Kita tuh nggak bisa loh Bu menilai orang itu medit apa enggaknya dari jumlah nominal. Kita menilai orang medit atau tidaknya itu dari persenan. Misalnya regu A sodako 1.000, regu B 20.000. Tapi duitnya regu B ya mung 20.000 iku. Sing regu A duitnya sodako 1.000 tapi duitnya 10 juta. Paham betul? Contoh. Regu A sodako 1.000, regu B 20.000. Tapi duitnya regu B mung 20.000 kutok diparingke sedaya. Regu A sodako 1.000, tapi duitnya 10 juta. Berarti loman regu A apa regu B? Regu B. Walaupun nominalnya banyak regu A, tapi secara persenan regu B memberikan 100% dari hartanya. Duit kari 20.000 diparingke sedaya. Regu A duitnya 10 juta. Tapi mung diparingke 1.000. Berarti akeh apa titik? Titik. Padha karo nek wong wedok misale ndolek jodoh. Wong wedok lagi ndolek jodoh, pasangan sing dermawan. Pasangan sing ngoman, pasangan sing gati, semerap gati.
Gati itu gemati. Semerap, nek gemati semerap. Nah, dolek bojo sing gemati. Ana sing gemati iki ana loro. Jenenge Slamet karo Bejo. Ana wong loro jenenge Slamet karo Bejo. Slamet ini harta yang dia miliki, duit sing diduweni ana 100.000. Bejo DE hartane ana 1 juta. Slamet memberikan uang 100.000. Semua dia berikan. Bejo memberikan 200.000. Berarti kematian sing pundi? Bejo napa Slamet? Slamet. Karena dia memberikan seluruh hartanya, memberikan seluruh jiwa raganya. Wong lanang nek wis kadung cinta, wong wedok nek wis kadung cinta, seluruh jiwa raga diberikan. Ana wong lanang kok ndelok sing wedok sing disenengi kok awake lemu. Meskipun sing wedok takon, "Mas, aku iki lemu apa ora, Mas?" Ora Dek, sampeyan iku montok. Mergo jenengan nek cinta kalih Gusti Allah, cinta kalih agama Islam, ora tanggung-tanggung oleh sedekah. Mas yo bojone sing wedok, pasangane sing wedok lemu. "Mas, aku kepengin munggah gunung naik sepeda ontel kau gonceng, Mas." Kira-kira diyani napa mboten? Nek wong cinta, diyoni. Ayo mangkat numpak sepeda ontel. Kuat ta Mas? Kuat. Budal numpak sepeda ontel. Kuat ta Mas? Kuat. Dilakoni Mas yo abot semua karena nak jenengan cinta datang agama Islam, cinta datang Gusti Allah, cinta datang Kanjeng Nabi. Ayo niru akhlake Kanjeng Nabi. Niki sampun ngisi sedaya nggih. Mugi-mugi sing ngisi kathah kula dongake rezekine tambah kathah. Mlebu surga. Dhisik sing ngisine 2.000 ya mlebu surga. Tapi ngintip tok nang jendela. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Oke, iso anteng? Bisa anteng? Wau kan kula ngomong, tak pilih sing paling anteng sing ora berok-berok. Lungguh sing bener. Ayo. Lungguh. Lenggah sing bener. Geser ke sana. Lagi. Malih. Lho, ora manut. Mana? Engko tak pilih sing manut. Utawa nek sebelah kene ora iso manut, aku ndolek arek sebelah kene. Ngono, manut. Geser. Geser maneh. Bu, niki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Tasik kuat sedaya. Coba sakniki sedaya angkat tangane ngeten. Kabeh. Sing angkat tangane kula dongake rezekine tambah kathah. Agak tinggi. Turunkan lagi. Sekarang coba ditutup begini. Gini. Dirasakan pergerakannya nggih. Agak buka lagi. Tutup lagi. Agak tinggi. Diputar pelan-pelan. Dirasakan. Nek ora dirasake jenengan ora kerasa. Pelan-pelan mawon. Diputar. Putar ngeten nggih. Lebih cepat. Saiki coba deleh janggute dhewe-dhewe. Deleh janggute dhewe-dhewe. Kula ngomong napa? Janggut, apa nyekel ning bathuk kabeh? Kula ngomong napa? Janggut. Kenapa jenengan nyekeli bathuk? Soale contone bathuk. Berarti Bu, kita lebih cepat melakukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Iki iso dipraktekno ning gene anak-anake, pengen anake dadi wong sing loman, wong tuane ya kudu loman. Pengen anake ahli ibadah, wong tuane ya kudu ahli ibadah. Mergo napa? Lare niki ora mempan nek dikandani, Bu. Kula ngomong, ayo geser. Kembali mana?
Geser meneh, balik meneh. Mergo napa? Nyuwun sewu, lare-lare niki mempan lebih mempan dikai contoh. Diparingi contoh. Ayo nak, mangkat ning masjid nak. Mangkat pengajian nak, tapi ibuke nyekel HP. Sing biasane nyekel HP niku anake napa ibuke? Sing biasane nyekel HP dolenan HP sampai dalu ora turu niku anake napa ibuke? Padha wae, gak anake, gak buke, gak. Mau aku ngomong apa? Iki ora ono sing nganteng dadi ora ono sing tak pilih. Kok tak doleki sing nganteng men. Gak anake, gak ibuke, gak bapake kadang dolenan HP. Mungkin nyuwun sewu, kalau ibu-ibu saya yakin jenengan bisa mengontrol. Dolenan HP, isu tangi sholat subuh. Anake gak iso, Bu. Dalu dolenan HP. Tangi-tangi ora sembahyang subuh, dijak sholat males, dijak ngaji males, dijak maca Quran gara-gara pengaruh HP. Giliran dikongkon nyanyi pinter. Aduh abang bukan maksudku begitu, masalah secu bukan berarti jual mahal dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja, kalau memang cocok. Astagfirullah. Keret. Ojo arek cilik Bu, kula wong ngene ngali ana ibu-ibu sing ngene-ngene. Ini apa? Gara-gara pengaruh HP. Sik, meneng. Kelambi kotak-kotak, munggah. Sampean, munggah, cepet tak hitung sampai 3 nek urung nyampe kene ora sida. Munggah. Sing nyekel kertas, munggah, bawa kertasnya munggah. Sampean boleh, munggah. Ngene. Ya Allah, ya Allah. Rene. Iki lapo iki? Rono. Nggih, sik. 3 orang ini ada mic lagi? Cek. Volume. Yang iki tambahi. Heeh. Ayo, sapa sing arep dhisik? Cek. Mati. Ora ono suarane. Niki volume ditambah. Oh niki. Sampai dengan saya. Cek. Oke. Sapa sing arep dhisik? Hum pimpah. Apa iku? Sik. Mana? Apa iku? Sing beda dhewe dhisik. Ya saya sampean dhisik kene, berarti baris kene. Nah. Iki sud, sing iki sud. Sapa sing menang sampean? Ya. Sampean dhisik berarti. Heeh. Iki lha kok wajahnya metenteng ngene iki. Lesu. Sampean namanya siapa? Rizal. Kamu. Aska. Oh, Aska. Wes ora. Saya ojo rame. Rizal, kamu dari tadi mendengarkan aku toh? Nggih. Kamu kalau pinter sudah tahu peraturannya apa belum? Sudah. Piye emang peraturannya? Kon geser. Ora kon geser. Peraturannya adalah kalau nek sampean kenal aku ora? Kenal. Biasanya lihat di mana? YouTube. Di YouTube. Iki ora ditakoni kok jawab gitu. Biasanya ningali teng YouTube. Nah, biasanya kan ono arek cilik munggah. Wis ngerti peraturannya apa urung? Ngertos. Dereng. Oke. Sampean 3 orang ini tolong dengarkan iki ngrungokno porar iki. Lha wajane ngene. 3 orang ini setiap kalian bisa menjawab pertanyaan nilainya 100.000. Kalau 2 berarti 200.
Kalau 3 berarti 200. tergantung berapa pertanyaan yang bisa dijawab. Tapi tidak boleh ada yang mendudukkan. Ya, Ngasih tahu. ya. Nek ono sing mengasih tahu pertanyaan batal, dia balik tidak membawa apa-apa. Wes iki resiko iki. Makane ora oleh ono sing dudukno. Sak koncoan mau dalu kula pengajian teng Brebes, ono kancane ndudukne kancane, sing ndudukno mulai. Balik ora nggawa apa-apa. Iki serius iki. Tenan iki. Iki demi masa depan cerah iki. Tenan yo? Nggih. Itu yang pertama. Kalau tidak bisa di pertanyaan pertama, tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Tapi tenang saja, kamu akan tetap dapat hadiah. Oke? Setuju? Setuju. Pertanyaan pertama buat Rizal, sederenge. Samen kelas berapa, Zal? 6. Kelas 6. Cita-cita besok besar pengen jadi apa? Pemain voli. Oh, tepuk tangan dulu. Emang kenapa? Kok pengen jadi pemain voli kenapa? Main kaya Sakti Wibowo. Oh, main koyo Sakti Wibowo. Samen rumahnya mana toh, Zal? Ngoho. Ngoho. Ngoho itu dekat apa jauh? Tonggo. Hah? Tebar iki lho. Hah? Ya wes, kamu kenal sama aku? Kenal. Sapa jenengku? Umi Laila. Oh, omaku ndi? Surabaya, Jawa Timur. Oh iya, kok ngerti sampean? Oh nggih. Apa sampean seneng aku ya? Boten. Loh, tadi sampean ora seneng aku. Seneng. Ya wes, pertanyaan pertama. Sebutkan 10 nama malaikat Allah. Malaikat. Nggih, malaikat. Malaikat Jibril. Jibril, Mikael. Mikael, Israel. Israel. Duh Israel mana? Balik. Jibril. Jibril, Mikael, Israel, Malik, Ridwan. Rokib, Atib. Jibril. Duh, Jibril mana? Salah. Mikael. Sampun, Jibril, Mikael sampun. Apa? Rijal, Israfil. Malik pun dan. Bon. Tenang. Ora usah tegang. Lagi. Podo. Ayo, tenang. Ora apa-apa, ngene wae. Tak kasih penawaran. Karena kamu sudah bisa menjawab piro mau? 8. 7 atau 8 yang bisa kamu jawab, kamu tetap dapat hadiah. Kayak tak paringi niki, tak paringi bingkisan niki, makanya tak tambahi 100.000 dengan syarat, pegang dulu ini hadiahmu. Tepuk tangan dulu dong. Tak tambahi 100.000 dengan syarat, kamu harus bisa menjual ini ke aku. Maksudnya menjual itu ngene, contoh. Kayak misalnya, gak kata-kata kayak ngene, misalnya kayak apa ya? Kayak ngene misal. Ngene, panas letih lesu dan dahaga, minumnya larutan kaki 3. Contoh. Ono mana tak kayak contoh. Buah nanas, buah naga, nek panas ngombene larutan kaki 3 ngono. Butuh waktu? Nah butuh waktu, iki dhisik, sampean mikir, engko tak tambahi 100.000. Butuh waktu, yo wis istirahat dhisik, paringi kancane, kene. Sampean mundene. Iki ngopo sih melu nyekel iki? Oh ya wis iki cekelen dhewe kono. Ya aja melu nyekel, sampean mikir ae, wis iki cek cekel iki. Iki larutan cap kaki 3, ya. Awas lho, kudu apik, nah apik engko tak tambahi, ngene. Namanya siapa? Aska. Kelas berapakah? 6. Kamu kesini sama siapakah? Ibu. Mana ibunya? Enggak tahu.
Lah ibumu ning endi mau? Wau sing masjid. Teng masjid. Terus saiki? Mboten ngertos, wau tak goleki. Oh. Karo ibu to. Nggih, Terus sitoke sapa? kancane. Koncone endi koncone? Kancane makne niku. Oh, makne niku. Nggih. Walah, sampe nak nimbali ibuke apa? Mama. Mama. Heeh. Oke. Sapa mau jenenge sampean? Aska, kamu di sini disaksikan oleh mamamu. Nggih. Kamu kudu oleh sangu ben mamamu meneh iso tuku lombok. Ya. Nggih. Cita-cita besar pengen jadi apakah? Tukang son. Ya, ora apa-apa. Tukang son ki duwite akeh. Tak dongakno sampean dadi tukang son sing sugih. Amin. Duwite akeh. Amin. Iki wis nemu apa urung? Oh, sik mikir. Ya, wis ora apa-apa, pelan-pelan wae. Apa ngene ra apa-apa? Buru-buru ikan lele, larutan cap kaki 3, enak le, kan iso. Wis sembarang, sing gampang-gampang. Ojo tegang. Tenang. Sampean sudah siap? Siap. Siap. Pertanyaan buat kamu. Tolong bacakan doa masuk kamar mandi. Lali. Lali. Ya wes. Ya Allah, apa ya hari lali? Kamu tahu nggak bapaknya Rasulullah namanya siapa? Lali pisan. Wes apa urung? Wes nemu? Oh belum. Apa ya? Sini bae. Amalan yang sangat dianjurkan di bulan Muharram. Ya mau pertama kedua Royson jawab loh. Lali. Ya Allah. Kayak sampean mau ngerengekno aku apa ora? Ngrungokke tapi lali. Lali. Zikir yang sangat dianjurkan di bulan Muharram. Ya. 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 Wes apa urung? Oh, urung. Ya Allah. Ya wes rapopo. Tetep tak kei hadiah. Ibu tapi ora sida tuku lombok. Oke. Nah, ini dia. Dugi sinten iki hadiahnya baca. Cap kaki 3. Tepuk tangan dulu untuk Aska. Tersuwun. Sambi. Wes, bali. Engko takok ibu, bapake Kanjeng Nabi namine sinten? Pun ketemu kene. Nah. Iya. 23 ketemu Milaila. Hop. Jal, 23 ketemu Milaila. Cakep ngono. Ayo, kok muni cakep nggih? Ayo. 23. Aja kaya wong ngempet ngising. Sing semangat. 23 ngono lho. 23 ketemu Milaila mending minum. Sabar. 23 ketemu Milaila. Cakep. Ngono engko dilanjutno meneh ayo. Tenang. 23 ketemu Milaila. Mending minum larutan cap kaki 3. Piye maksudmu? 23 ketemu Umi Laila. Dadi sampean luwih milih iki larutan iki daripada aku. Piye milih ndi? Milih larutan cap kaki 3 apa aku? Milaila. Lah mau kok jarene mending larutan cap kaki 3. Piye maksudnya? Sampean jare seneng aku. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Tepuk tangan riyen. Kita sangoni. Nggih. Mengko doleki maneh nggih, nama-nama malaikat nggih. Kurang pira mau? Kurang 2. Ya, pinter. Iki paring ke kancane. Alhamdulillah. Loh, oh nggih. Oh, mana bingkisanmu tadi mana? Oh, itu udah bawa. Nggih, itu pinter. Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Mari kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu nggih. Jadi di bulan Muharram kita sangat dianjurkan membaca istighfar.
Zikir yang sangat dianjurkan di bulan Muharram adalah banyak-banyak membaca istighfar. Man lazimal istighfar ya'alallahu lahu min kulli dzikim makhraja wa min kulli Tenang, tenang. Iki bawa sayang. Bawa. Baca, apa tulisannya itu? Apa tulisannya? I love Ilove. Kene-kene aku sing bawa, kamu sing baca, yuk. I love you. Chow Umi Laila. Chow, endi chow iku? Yo. Oh, I love you. Ya wes, I love you apa? Umi Laila. Oh, sapa sing gawe iki? Iku Aska. Oh, sing gawe mau Aska. Aska iku sing ndi? Sing kedua. Ge. Oh, dia sing gawe. Walah, kamu bikin ini kah? Aska mau ora iki yo tak sangoni gara-gara ra iso jawab yo. Walah, ya wis kene tak sangoni kah, balik rene kah. Balik rene kah, ayo kah, rene kah. Loh. Kene, kah sangoni iki 100.000 buat Aska karena kamu sudah bilang I love you. Tepuk tangan. Oke, wes balik kono. Kamu namanya siapa? Faza. Hah? Faza. Faza? Ya. Iya. Faza siapa? Nama Faza panjang? Makpuri. Sampean kepanasan ya, tak gini no, kepanasan. Boten. Oke, gawe iki. Gawe, saya gak kepanasan. Pakai. Boten. Iki wong wadon ya topine. Cantik kok topine. Nah. Faza, saya tak ngenekno ben ora panas sampean. Lo boten panas. Faza sudah siap, Za? Sudah. Sudah siap menjawab pertanyaan, Za? Sudah. Sudah, oke. Kelas berapa kamu, Za? 6. Kelas 6. Cita-cita pengen jadi apa? Tukang cukur. Apa? Tukang cukur. Tukang cukur? Oke. Walah. Jadi kamu pengen jadi tukang cukur? Oke. Ya wes, tak doakan kamu jadi pengusaha tukang cukur sing gede. Kamu jadi anak yang soleh. Engkau tukang cukur sing ora tahu ninggal sholat. Amin. Ye, Faza, kamu kesini sama siapa? Mana ibunya? Ini ibu sing ngendi? Saya caket biru niku. Walah, iku ibu Faza. Kamu lihat wajah ibumu lo ya, menesuk kudu tuku lombok lo ya. Kudu oleh duit lo sampean. Kene, mepet kene. Faza, pertanyaan buat kamu. Kamu bisa bacakan doa masuk kamar mandi? Lupa. Wes kene, khusus untuk Faza, kamu sholawatan sing penak. Karo nggawa iki tapi. Sholawatan apa nggawe kaya mau? Lawatan. Yo, ayo sholawatan. Kayak karo nyekel iki. Depno kamera kono. Yo, sholawatan sing enak, awas ora enak. Nopo selawatan nopo? Sembarang. Sampeyan kenal aku pernah? Nggih. Biasane ningali sholawatan apa mboten teng YouTube? Nggih. Iya ningali. Apa? Sholawatan apa? Enek, nah iso lagu iki. Sunan Gresik iso. Terakhirnya belum boten apa. Ora apa-apa, Sunan Gresik ya. Oleh gayamu Zaza. Ayo gage. Kena pegang tuh gini sayang. Kamu kalau pegang mic nah itu ya. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. ya Allah. Sunan Ampel Hop. Kaya wong akeh masalah Zah. Nah, sing semangat Sunan Gresik Maulana ngono lho. Ayo. Yuk. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Enak. Sunan Ampel dan Rahmat Sunan Kiri Maulana Ainul Yakin. Ya wis gak apa-apa, yo Sunan Bonang. Sunan Bonang Maulana Makmum.
Sunan Derajat. Sunan Derajat. Sunan Derajat ya Partotik. Hah? Sopo iku? Lo boten Sunan apa? Derajat Raden Kosim Sunan Kali Soko Raden Raden. Sunan Muria. Sunan Muria Raden Umar. Pinter. Terus? Sunan Kudus. Sunan Kudus. Ja. Cak Partotik. Sunan. Sunan Gunung Jati. Sarigi saya tua. Iya, tepuk tangan untuk Faza. Meskipun nyanyinya kaya wong akeh masalah. Apa Oza sampean duwe utang ta, Za? Boten. Mboten. Nggih, ibuke mengko duitnya diparingi ibuke nggih. Nggih. Tak sangoni 100.000. Sik tapi kamu kayak tak paringi. Ini tasnya siji. Pegang. Pegang. Dua-duanya pegang. Soalnya kan mau ra iso jawab, jadi tantangannya kudu abot. Iki pegang, iki pegang. Piye? Iso ora abot ora, ngene. Ya dicantolke. Ngene. Munggah genteng naik tangga. Ayo. Lho, aja cakep. Tiroke, munggah genteng numpak tangga, yuk. Munggah genteng numpak tangga. Orang ganteng minumnya. Orang ganteng minumnya larutan cap kaki 3. Weh, tepuk tangan untuk Faza. Tak sangoni 100.000. Atur suwun. Sabi-sabi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Baik, alhamdulillah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya putra-putrine solih-solihan. Apalagi yang terpenting itu di bulan Muharram ini. Lha kenapa kok bulat-bulat kira kuwi? Ajeng salim mriki-mriki. Pinter. Arek kok kaya kate mangkat ngaji. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan duitnya tambah akeh. Hasil kotak infak pada siang hari ini adalah 11.052.000. Mugi-mugi sing duit teh mlebu tenggene mriki tambah sugih. Saged ziarah Mekah Madinah. Diparingi anak solih-solihah, anak sing ahli ibadah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu jangan lupa di bulan Muharram ayo akeh-akeh maca istighfar. Arep donga nggih maca istighfar. Ngoten nggih Bu nggih? Kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula bahasa-bahasa kaula sing menawi kirang pas, kirang sopan jenengan sepunten sedaya. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, mangke ditutup kalian doa, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa, tak dungakno sandale ilang. Mugi-mugi sing tenggene mriki sampai mantau donga rezekine tambah kathah, duwite tambah kathah. Amin Allahumma. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.